Aku bingung, saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Iki sasri-sri do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, monggo. Ayo Tin, kowe sik Tin. Ya, ya bener. Sementara kowe tergusur dapukanmu le minangka dadi ketoprak bengi iki. Siap, aku arep delok ketoprak. Ah, ya gentenan delok ketoprak ora apa-apa. Iya. Engko rak ming kruwes-kruwesan. Wis wawe-wawe sing lanang wis wah. Soalnya sing dinceng kudu bojone kok ya. Sapa? Ya ada deh. Tolong sebutkan, enggak apa-apa. Ya enggak mau saya nanti darani itu Mbak Cucu. Enggak apa-apa. Aku ngerti aku. Apa dhek nek ketoprakan iso cara kebumen apa? Cara apa-apa iso ya, Kae? Cara apa-apa iso. Ngawur kok bocah. Iya. Nyok jatahmu nyok. Napa? Lho iki podang kuning 200.000. Ya, kabeh. Matur nuwun nggih, Pak. Matur suwun sami-sami. Ya. Ya, podang kuning diaturake. Heeh. Aku bingung. Apa Aku bingung. Heeh. Aku bingung saben dina ngurus manuk. Ya. Mikir. Pejet wae modar mbok wis. Manuk pileke dingu. Wis ra ngoceh ming. Angger dipedhati ming. Iki sasri-sri do seneng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Wis ben ora apa men do tresna karo wayang. Iya, monggo. Ayo Tin. Aku saben dina mikir manuk. Aku ya wis mbayangke engko fragmen ketoprak engko piye ya, Nak. Iya. Kuwi ya silak ra kanthi ya arep delok. Heeh. Soale anu pemaine lanang ki nek ana sinden anyar karepe arep dijak main ketoprak kan. Ora sapa-sapa pokoke anggere ana sing anyar lho, sing wedok mecucu-mecucu. Kowe engko le ngetoprak sangu gunting wae yo. Kira-kira ngeyel bles. Bles ki aja ngon wetenge. Ngapa? Matane. Kudu aku lho, guys. Lah sing marahi mlilak-mlirik ra ya kuwi to. Ayo ben ya mripat-mripate dhewe kok ya. Lah iya. Pingi ya gayane ya. Nek aku tak pindah kono neh. Ayo cuwit ngono. Cuwit to. Cuwit. Cuwit. Ah ciut. Nana mikir manuk podang. Jane arep ana tambahan meneh iki mau. Napa? Pak Tristianto. Asistene Pak Tumyono chatting aku. Waduh, mau minta lagu kok semua udah dilakukan. Besok aja. Ya. Ndak usah Pak, besok juga ndak usah, ndak do tambahan penghasilan ki do gleleng e. Ha iya. Ya wis ben ora apa-apa. Jenengan ya tambah lho, setiap sayur jenengan ya oleh lho. Endi? Anggar 3 juta dalangnya 2,5 yang lainnya buat sinden. Malah akeh dhewe iki jenengan lho. Lah ya ora apa-apa, nang kene iki sing ditanggap aku e. Lah iya. Maksudnya apa IKS ki nanggap sinden tok terus nang kene gaweke panggung cilik ta. Ya Mas, ya Mas. Lho, maksud kula iki jenengan ki wong disawer kok malah gresula lho. Ora gresula. Lah ngapa? Kurang. Kae masa males aku kae. Iso komentar kae sik cedhis bintang samudra kae.
Tak jenenge Cedhus Bintang Samudra. Lah napa mereka? Ya wis ben. Ya sak omong-omongku kok. Lah nek nyeloke piye? Halo Dus ngono. Agawe gregeting ati Nora manda son pikat bu lute benda ya mangga podang kuning ya yuk esok awan ning omah wis ora kerasa uyuran aku lagi sing tak sayang muter-muter miter
nyawang awake Tatin ki malah melu abut to rasane. Iya, nek matur nuwun nggih, Pak. Kaya mak gendut-gendut. Oh, nggih. Matur nuwun, Mbak. Wah, jan. Sapa meneh iki? Sapa meneh? Tak kira nek ana menehno lho. Wah. Pokoke pathokane iki aja sok nyuwun. Ya. Nek diparingi terus ana piyai sing munggah maringi lah kuwi ora apa-apa. Alhamdulillah. Iya. Karo disuda awake. Kula, Pak. Aku nek nyawang kowe saya melu abut. Ya ora usah disawang. Engko nek nganti kebablasan lemu terus pintu mobil ora cukup ya. Nek arep mangkat sinden malah ngrekoso. Apa kelakon sinden kok tumpake tosa? Terus piye nek numpak tosa ya malah. Ayo madhep memburi ana bojomu nyopir nang ngarep. Kowe anggere gluncal mak. Terus gelungane piye? Ayo kabur no. Lek golek gelungan ya kangelan, nek saya lemu nek gelungane cilik ya wagu. Apa ban Vespa wae dipaku karo sirah.